Santi Bude Aulia yen wis mikiri nok oce kang asep beber keturunan mama kusono dudu mangkenen aya abib sarane wong wayuan mi abib mama abib mi abib mama abib cuma istri simpenan kula limani kenyataan mama kusono padewan bokat wis bapak dewa kudune wayuan nasibin malah piring dadi istri anak malah piring kawan men penginok aan mau bisa nangis ketuwon nok lala piring